Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ya ngono biasane ra gelem banget. Lek kopi do tangi. Kok mesane kopine to, Mas? Aja. Oh iya sindene yo mek ana lho jodi ngono dhewe. Engko tak gujuk ya, Nduk. Apen rada melek ombo. Wah ngono, ora melek lho Mas, malah ireng kabeh aku kok. Ah ya beneran kuwi. Lah nyampek kok beneran. Dianggap luluran. Aja kita bacotnya ya, monggo. Nggih. Kaya nek buntute barang. Ayo ki senggak ngetril lek ngono kuwi. Oh, ngetril. Ha sing anyar kok ana senggak iki anyar. Piye? Senggak racing jenenge Cahyo. Jajal piye jajal? Cah iki lho sing duwe lho. Lho ki ana. Wah, ana. Saman kok kok mirip to suarane? Rumah samu kene iki kayak kenapot. Tirisan kenalpot ya, Mas. Kayak dinungkas ana senggak racing mlebu lah aku. Apa ta? Senggak racing. Oh. Ya Buddha senggak racing. Apa bare iki? Oh iya. Lali ngomong ning ngono maneh lali. Kota balap. Nalikane